Sama ini. Mak. Lapo sih yuk. Kok bengak-bengok gak ngenak mak nih masae. Masa opo, Mak? Aku kok kepengin lupa ya, Mak. Niki lak ono ae wong mak nih masak tongkol kok. Mak, aku iki alergi tongkol. Ojo masak tongkol. Kon mang jaluk masak tongkol. Saiki alergi tongkol kon jaluk masak apa sih yuk? Mak niki wis kesel bolonjo-bolonjo. Kon nate jaluk kulupan apa sih yuk? Ampun lho, Mak. Koyo enak ono di sambel. Kon iki kok tambah gak ngena kok iso kodong kelampok disambel itu. Kon kok lek ususmu muncul iki kapok kon yo. Akeh ngomong, Mak, nang juku anting yang ramban. Lah wis gak usah anting-antingan. Nggo iki lho. Ora gede ya. Iki lho, Mak, kadang kelompok. Enak iki. Enak kan? Kon iki godhonge sapa iki mbok brentesi? Salah ke uler e. Salam aku iki lho kepingin. Ada gini. Lah apa kon yuk? Alah saking kancamu iki lho, golek menawa penggawean wong ae bengi-bengi ngramban. Iya rek saking ngidam. Oh, kon ngidam yuk. Hah? Oh enggak rek ya saking ae kepingin. Kon arep ah? Ayo melo. Ayo. Lho wis ah, nomor kabeh lho. Kon iki biayaan ae. Apa mak, iku mak. Oh, ceceran ngono sampean maring ramban ning tegalane sapa sih? Lah sampean gak di tegalan, malah ramban. Ya sakarepku ae emangnya tegalanmu anur. Mbok kon iki. Loh, Wis kereta wis kereta. Ini gendeng golongane sing tuwek iki. Ayo kok iso dikoyo kok arek iki, Mang. Ayo undang mulai wis golek bahan ben koyo arek iki. Ngono lek ketemu maneh. Nanti ya Mbak Angel ya kok sedinoan nggak petuk tak WA ya gak kena. Tilpunen kena. Gak kena. Apa? Situ aning golek kamis. Kami lah ya iki ngenteni Angel iki gak ketemu jare di WA gak kena. Lah yo mbo. Koyo iku. Lah iya kok gak petuk aku dhewe mangko. Lho entah lah iku lho, penggaweane sapa iku? Sing slengkrah iku. Kok isone godhong-godhongan ndek kone iku lho. Ah. Koyoke Angel iki ndek burine tak Fatma. Ayo kal Irun. Kayak arek kroso koyo ate dimanfaatno. Iya kayak keras. Popo ayo men gamisanya. Ayo. Iku mah Mbak Angel mah. Oh iya. Angel. Ya makasih. Kok niki nandi ae Angel, tak golek kok gak ono. Kan minat nandi. Goleki lho, Njel. Nyanyi makasih. Kok niki nang kafe gak ajak-ajak. Lah iya, Njel, awakmu iki gak acak-acak Oh iya, Mbak Angel iki jahat, aku gak dijak on. Alah, kon paling yo kira ngejak awake kan wedi tak jaluk-jaluk ya. Lah iya, kon alasan Njel. Sentimen Sri rupane Sri ambek awake Sri. Duwe entek paling mah. Ora mungkin lon kok klambine anyar, roke anyar, tapi ini anyar, masa kate duwe entek, Kan wedi tak jaluk-jaluk ya. Njel lu alasan tuh. Iya iku mah alasan iku, alasan. Kan alasan Angel. Oh, gelem Mbak Wati. Kok raine sampean tadi bunder gak bakso lho. Kan nyenyak aku Angel. Ya mah aja gelem mah bakso mah kami sae lho. Oh iya. Kami saya wis. Lolo ya aku bisa Njel, aku iki yo kepingin. Aku ya pengin kok Kan Angel. aku ya kepingin. Tadi abang telu traktiran. Mbak Salamah lah api-api ya rek ya jarine ya. Ya api Wingi jarine awakmu ya enggak. Ero kan? Ero aku Api-api Dek Salamah ae. Oh, no, makalama ini aneh-aneh ngono.
Di sih langgananmu iku. Nek Mbak Salamai lo api-api. Dek langgananmu iku lho ndek ndi? Lah iya. Wingi lo toko api-api. Toko api-api jarene. Ana lo api-api. Nek Yuton Sarkaten ku elek-elek, lawas-lawas buki-buki, aduh, salah buta ya winginane. Lah iya, elek-elek jel Dek Mbak Salamai lo api-api. Ndek Salamah ae api-api. Modele lo klasik. Klasik-klasik lah model lawas-lawas emak-emak. Ya masih aku emak-emak iki ya kepengin tampil awet muda. Lah ngono arek ya. Heeh, cetar. Lah iya ta. Wes ayo. Oke, let's go. Oke, Kamis anyar. Kamis anyar. Milih-milih kolonjel. Iki kan karepe awake dhewe ya, Pak. Iya, konse sale nggak gelem ngecawe nang kafe. Yo, salah Iya, iya. dewe awas Kamis gambar iki. anyar. Pilih-pilih lego sing larang ditenono kon. Ayo. Mama mulis. Loh, Ma, kata Nandi, Ma. Oh, niku blakane kok, Di. Boleh. Ini ore iki lho ayo kate dikono Mbak Angel Kamis sih lho. Iya, Din ya. Ayo. Tuku Kamis di tuku ana Angel. Lakon Angel. Ayo, Din. Mama aku lek Kamis, lek suara beheb aku gelem, ya. Aku pisan ya Mbok Wati. Tak gak apa-apa sih, Angel. Anakku njaluk tuku ana Angel. Ya, bawa. Oke, ayo cepetan. Ayo, Ma. Ayo Mbok. Pak. Ya kakak Angel ya wis ditukono klambi. Aku ya sun ya Kakak Angel. Suwun ya Mbak Angel sing rada ayu. Suwun ya, Nduk. Nah, suwun Angel ya, mene-mene sing sering-sering lek traktir. Lah ngono Angel, lah ngono arek. Iya. Wis ra imo aja koyo ngono Angel, kan ikhlas ta ora?